Permisi, Mas. Oh, nggih. Badhe anu lagu. Oh, nyumbang lagu. Nggih. Nggih, monggo sing penak lho nggih. Oh nggih, Nggih, monggo. Mon profesional. Oh, siap. Mun latihan teng pundi-pundi. Nggih, nggih. Monggo Siska. Daripada sakit hati, lebih baik sakit perut ini. Dia tak mengapa. Rela aku relakan. Rela aku rela. Mumpung Mas. Sampun. Sampun. Aduh. Iki ajeng nggih pindah teng mriko. Nggih. Pindah Iki tempat njaluk iki, Cis. nggih njaluk ongkosan piro iki? Lah sampean nyuwune napa nembok susu nggih Mangga. tambah. Lah tak Ojo, Mas. diperkosa mawon nggih. Iya, monggo. Iya. Oper ayo dioper. Aduh. Wah, kalau gitu ijan. Aduh. Susah. Iya. Sopo ora dibabalan iki. Iya. Oper, Bos. Iya. Terus kok terus. Endang ya. Ya. Sip. Masuk iki. Masuk iki. Lah ngono lho. Bal-balan kok. Ya, iya masuk iki. Sip. Hei, wedhus semua lho ora direne. Ya bengak-bengok kaya ngedan lho iki. Sopo to ngoceh cangkeme, ha? Nang direne kono. Oh, sampean to, Kang? Ya Allah, tak kira sopo lho, Kang. Sampeyan namanya ndi? Ya iki biasa nom-noman dolan. Dolan. Oh, dolan gua arep kebo paling arit bare. Iya to. Sik mari nang budal ya. Wis nang tutup Mas sampean. Ya. Ya, suwun ya. Ya, padha-padha. Ya wis. Heeh. Bocah gendeng goyang-guyu dhewe iki. Lucu. Lucu iki. Apa iki? Loh. Sampean to ya? Nyapa? Guyu-guyu dhewe lho. Wow. Lah video lucu men lho ya. Endi? Lah iya. Asem. Kok itu video yang ngono kuwi, wong. Dikirim arek-arek. Masa? Engko kirim nang aku pisan yo. Ya kok tak WA ya. Ya cocok wis. Iya. Piye ki mau nek cerita apa rene iki mau? Ya aku gantung undangan teko Sentot. Sentot. Heeh, ndiki aku oleh. Ulang tahun. Heeh. Belum undangan pisan wis. Oh wis oleh. Enak iki piye, Wo? Tukono kado apa iki, Wo? Oh penake to? Heeh. Penake nganu ae. Pak Sentote modele areke rada culun, rada cupu kae yo Sentot. dengan Piye? kayak kado anu. Apa cup-cupan bayi iki? Iya. Tutup. Masuk to? Masuk. Kok anu ae tukune ning tukune kuwi dulurku enek. Dulur. Heeh. Marine Budarono ya. Iya, mari. Lha piye sampean ning kene suwi apa ora? Ya suwi, Wo. Lah suwi tak kene kopi sik. Cocok iya. Dan kita kan HP-ne delok sik iki. iya. Tak mbuyu-guyu dek karo dhewe aku iki. Ya wis delok sik. Saya jane kopi sik ya. Ya, Apa yo? iki kopine wis dadi. Tapi ini, pesan ini. Iki jenenge kopi hitam rasa bayar. Gratis ya? Iya toh, tapi rasanya pernah manis. Sampeyan kan senane manis ya. Iya toh. Manis kok sampe anu iku. Iya toh. Lucu wae. Lucu. Lucu banget. Nah. Nah, sampe kok kirim aku. Iya, tak kirim keren apa nih sih? Pasar sih ya. Iya, betul. Saiki ada kesarian sih lah. Iya. Wes. Ate sik. Ah, iki saiki nang ini. Kopi ini kan diombe. Nah, ada tersik itu. Ada wong kutha. Tes. Karo irung. Hati-hati, Iya, wo. Menusa kali ini. Wah, mantap jan wo.
Dingi sing ngeten undang sapa? Sopo aku dhewe lali kaya anake onane anu sentot ya. Hah? Onane sentot. Oh, iya padha berarti. Padha. Undane jam piro to? Paling bar beduk rada sore-sore sithik. Oh, paling anu. Ya aku rada lali, jam 3 lah gak salah. Oh iya jam 3. Engko anu ae kadone dijupuk wong loro ya. Iya. Yang gue padha bos nih, gak sampai leru lah. Bener. Kamu kok masak seganteng. Harus kok. Jarene iki ndinge aku duwe akeh ceweke nih. Wah, iya iku. Aku pengen golek cewek aku. Sampean? Oh, sampean mau duwe pacar? Jomblo sih, Bos. Oh. Sampean itu masalah aku ya ora elek-elek nemen, ya ora ngene biasa. Ya wis yo, iki sajane wis Awan yo. leru sampean, wis rada awan Iya. ya. Ade ben ae anu njuk kado sik yo. Ayo. Ayo sih. Udah. Cek kopine disengken sik yo. Iya, dimuwi kok nek yo. Iya wis. Celak awan kok. Yo. Beri sampean yo. Iya wis. Terus. Mundur maneh. Oke, siap. Di sini tak nih. Full. Siap. Ayo. Oke. Luntur. Tani Kat, ulang tahun jaremu. Iya, Mak. Sik. Heeh, ndang apane sing disiap-siapne? Aja turu kalau kancamu teka kalau. Ndang adus-adus banyune wis enak. Sik, ya, Mak. Ya, banyune wis enak ning kono. Yen ndang resik-resik. Ben cepet, ndang. Kok iki, Bos? Ya iki tokone iki ya. Cek, mau tak celuk sik ya. Iya. Mbak. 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 Ya. Mbak. Anu Mbak ajenge mendhet napa niku kado pesenan wingi. Iki. Oh nggih, nggih. Duite pun kula transfer dhewe nggih. Nggih, sami-sami monggo katuran. Ajenge ngado matan lho pripun? Nggih, kok seperti jenengan. Nggih, monggo Pak nggih. Matur suwun. Oh, alhamdulillah kadone jadi. Aku wedi ngaplane kono kuwi mau gur dikek 5.000. Gek susuku dik temes-temes aku. Pindah jeng sis, Langsung kono. Ning kono wis 10.000 kan penak mbak ditanggap. Engko nang jare tanggapan nang ulang tahun sapa? Matur sentot. Sentot. Rono. Ya aja rono. Boleh 5.000 tok. Aku 5.000 gur dimek-mek buku aku lekeng aku. Aduh, aku padha disusune demak-demak yo. Apa tegae kok? Ya Allah, sapa to kuwi ngantem-ngantem iki? Nah, apa tadi? Iki goleki. Aduh. Oh, lah iki sing ngantem iki. Aduh. Assalamualaikum. Sentot. Sentot. Gigi apa ini? Loh, jadi ulang tahun. Ini ulang tahun. Tahu. Ya lah, coba. Loh kan jadi begini ya. Ya. Begini yuk. Mak, ini fotoku, Mak. Ulang tahun fotoku, Mak. Ayo kita nih, bulan sekolah. Mesih, tak. Anakmu tuh baru betas. Jajan ayo. Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Senton. Ya, tiup lilinnya sekarang juga sekarang. Selamat ya. Selamat ya. Selamat ulang tahun, mugi-mugi panjang, manuke lanjut nggih. Manuke baru. Aduh, Mak. Mak. Siapa, Mak? Obrolan. Mak. Dibuka kadone, dibuka. Mak. Dibuka kadone. Kadone apa kuwi, Pak? Lagi aku mengelak lagi. Oh iya. Buka. Kadek nih. Ya, kuya kiai. Aku sekolah nggak? Selamat ulang